Wis ta, iya metu pitik lali. Mas aku pitik ki njaluk Imur. Aku yo sedih Imur. Duwe kok. Tak kok pitik kok duwe kok nyinggahno. Iya kan Mur. Tuku pitik itu sing ndi. Wis ta sibuk Mur. Mbak Mur. Lewane kok ape gawe challenge. Challenge piye modal Mur. Wek mbok cekel ya sampet tak wehno kowe. Wong mak itu blonjo. Karo Mbah Mak. Mbah Man tok dek kon sapa? Kok mbayani? Ini nganu jere dilaki ndek nane jere. Wong kene Mei Caruban. Kok kowe ndek donatur? Aku dhewe butuh donatur. Ya Allah, ya wes ya diweno Mbah Mat ya. Kasutenge 100.000 jas Mbah Mat. Ya tak wene guys. Ya syukur untuk rezeki ya, Pak. Nggih. Apa sapa sing diconcong ngene lek demes yo. Jane iki diconcongi yo ora ngrugekno. Heeh. Ngono kok yo jek gak seneng. Lek demes iki diarani nyoncong wae gak ngkeki, Mbak. Tekoki ya, Mbak. Masa aku ora ngkeki le, Mbak. Lah wong tok sak kontenan iki yo enyang nggo tuku bensin. Nggih. Lho, nggone Mas Dimas sih sedina sewengi jam 8 nganti jam pira, Mur? Bar magrib. Lah iya, kuwi wis dikeki, aku wis kira-kira padha karo Arifin. Dikeki ya sama ora tak keki yo, Ngger. Aku derene ora keki, ya Allah. Diconcongke yo dikeki untuk donatur. Cek dikeki mangan. Yo, Cek dikeki sangu. Yo cek disangoni. Aku yo gak ngrugekno tak kon jungkir walik, tak kongkon apa? Dipateni apa ditekek yo gak. Dikon ngomong karo dikon mangan. Lah yo, ijek terkenal. Kono-kono dongkeki. Lho. Umpamane kleru sithik ngene ya ora sepiro to ya, pancen aku niate berbagi niki sekirane wong dilingkingan kono kok tak kei siji ora tak kei kabeh aku kok malah dadi molo. Nggih. Nek ndek kae aku Facebookku mumbul, kae tak kei kabeh. Kae gurue ngantek lali ra tak kei lho Mbak Sami. Bu guru ya? Nggih. Oh alah ngantek lali. Untung aku gak diundo molo lek dames ora dikei ya ora njaluk untung. Aku lali nggih mungkin sam lali. Ya memang belum beruntung. Nah iki berhubung awake dhewe ngene iki sebagai channel iki ya untuk kanggone wong ya yo jane wis bunga terimae jane yo Mbak dijaki. Wis kadang yo aku iki kadang ngono ki mbek muri aku yo ora tak kei bilang sok ben nek reneng mbuh sak wulan pisan kok yo tak bagi ngono. Aku ki mikir ngono ngger aku ki emoh dadi wong iki urip iki. Wah, aku dhewe tak nggo dhewe. Aku emoh ya Allah. Aku wedi. Dundo molo samjer aku. Aku mulane kadang sonten-sonten ya mbek sekirane ngene iki kocok. Wis pegawene dhewe. Panane anyaran yo ngono ki mau kok nek gak bener aku dundo molo. Omet aku nek nonton. Ini konten yo kadang yo mbek Deni, gelem mbek Deni. Nggih nek niku wong-wong kawak, Mak. Ya wis wong kawak tak jak apa yo gelem. Cuma aku ki piye yo kok ngejak terus ngono ki yo duwe channel dhewe yo kolo-kolo ngono ki yo manut. Nggih. Piye nek Deni kan ya wis anggotane Mbak yo. Nggih gawe dek anu mula. Ora anu ya wis tak kei. Dadi ki beda ngono gitu ki beda-beda. Wis. Mbah lah. Karek kono sing siji aku urip saiki tak gawe selo ae. Selu. Los. Los. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Undang kawin. Duh, wonge ra namah, Mas Tengki. Ora tanggine. Mbah, anu gak ndiwak, Mbah? Anggur ayam. Enten iki aku ya, Mbah ya. Apa tak anggur ayam, Mbah? Tapi ki Kadang itu sik ngene. malah ditelepon anake diputar pateni kok. Iki ngegame HP-ne. Iki piye, Mur? Enten Mbah. Lah iya. Iya, yang Jawa, Mbak. Yang Jawa ya, Mbak. Jawa apa, Mbak?
Gak kene Mbah. Akeh ya. Lah yo iki karek wae wong apa ora Lah nggih. Paling boten kok. Wong itu pundi Mbah? ora gunung. Ngono ki jarene aku ora nang omah lek. Ki dodol. Oh, aneng. Apa iki? Nek Mas Nono iki gak nama. Mbak Dewi ini teng pundi? HP-ne dibetol arene, Mbah. Lho. Teng niku teng teras niku ngegame. Oh, kaya enak ngono kaya. Oh, ki sempon ya enak ge. Oh, cek akeh nek. Oh, nganu mak tilem karipan. Ya ki dodol lho, dodol akeh kok. Wae tak tolong, Wah. Oh, pira iki? Kale ampun ya. Loro. Lah kok wae tak nggo mie ayam iki, Nduk. Iya, Bu. Anggo mie ayam. Ki dodol loro. Nggih, nggih. Kurang ora? Mungkinnya ya ora cukup iki. Cokor. Bukan duwe aku jagar, Bu. Mudah kurang. Ora. Sembarang kali Tiga. sampean. Cukup nang ngono. Heeh. Kok gede kaya ngono. Iki enak ndi, Bi? Enak iki apa? Untuk duduk hati. Ngene tukane tidak iki, Bu. Ya wis enak lah, naik kok tidak suka. Iki tapi tinggal separuh. Separuh nek ngene ya. Iki pahane 2 mbek separuh, Bu. Ampun. Wis anggo duduk. Karek sampean nek dagingnya akeh jenggo mie ayam ya ora kok duduk. Ini kita ya. Berarti hitungane ayam 1 ngono ya. Iya, ngono. Paha nggih. Ini suwake iku, Bu. Wis gawe ya. Nggih, nggih, sama kita. Mbah, anak kabar, Mbah. Anak kabar, Mbah. Piye, Apa? Mbah? Apa? Piye iki? Lah kabare piye? Mbah, aku mau dikabari kok ponakan kono. Lho. Ada apa ini? Piye? Enggak apa-apa sama Musi. Ya, Mun aku seneni piye nek tak kandakno? tidak. Tenang, Jangan Mbah, sa- iki kabar. jangan sampai ketahuan. Bagaimana caranya kok? Harus bisa. Aku ki diparani ponakan, aku diseneni. Siapa? Ya ponakan. Perkara gedang nek iki lho, Pak. Aku tak tuku 50.000 aku diseneni, aku diparani. Lho, ngono wong tua. Dituku murah. Aku diseneni, Mbah, mek ponakan iki. Jangan menangis, tidak boleh. Lho, aku diseneni ponakan, Mbah. Tidak. Jadi kan mboten napa ya, Mbah nek ditumbas 50 niku. Gedange. Ditumbas 50 mae mboten napa jenengan. Tidak apa-apa. Walah. Saya terima kasih. Ndek le bar ndelok kuwi, Mbah, kontenku. Ambek wong tuwek kok gedang nang kono regane lanang kok dituku 50.000. Iki jane piye lek kok mbok gambar wong tuwek. Saya tidak melukis orang tua, gak ya harus gitu. Lah Mbah Mat yo gelem kok, Saya Nduk. sudah mau kok. Enggak apa-apa. Kalau tanya lagi katakan orangnya tidak apa-apa. Orangnya saya beli itu malah terima kasih. Akan dijual di pekan, akan jalan di pekan itu tidak berani karena kalau jalan itu katanya Genteng-genteng. Nah, itu. Ngono ya tak kandakno ngono Iya, lho. harus kayak begitu. Aja ngono yo. Iki wis kesepakatan bersama. Harus Kok begitu ijek kok. mbok klerokno perkara gedang. Dan iki gak ada gedang. Tidak punya. Tidak sobo kebun kok. Aku diseneni, Mbah. Piye, Mbah? Aku mbok seneni apa ora, Mbah ponakan kono? Ya engko tak kandhanane to. Lho aku yo diseneni, aku yo isin ya, Mbah. Lah iya. Bocah kok piye kuwi? Lah iku lho, Mbah, aku ngantek dikek dik 100.000. Lho, 100.000 goro-goro gedang. Guru-guru gedang ya. Iki 100.000 kon ngijoli. Oh. Lah kok ya benerane terima kasih. Wis. Mei Caruban. Mbak Mek kuwi, Iya. Mbak Mek Caruban ngantek ngkeki dhuwit Mbah Mat. Goro-goro nek gedang 50.000 aku diseneni.
Katakan kalau Mbah Mat malah terima kasih saya beli orang yang tidak Guru-guru di 1.000 lho, Mbak. Ki mau dikeki dhuwit. Mbak Mei, Iya. saka Caruban 1.000, goro-goro gedang ning naik tak tuku murah. Iki terus aku dikongkon kei Mbak Mat 1.000, Mbak. Aku saiki mau tuku gedang aku. nggak mau. Mau, Lah, bagaimana kalau saya punya lagi? mau aku dianu permisa kok. Oh, Karo ponakane bering aku. harus kata orangnya sudah boleh. Jangan begitu, yang penting itu yang punya dengan yang beli harus gitu. Iki ngantek dikeki dhuwit Mbak tampani, Mbak. Duh, jangan ah. Mama. Belum ah. Iki dikeki dhuwit Mbak Mai. 1.000 buru-buru nek ngene gedang tak kei murah. Mbak Ya. Mai saka Caruban Ya. njaluk didongakno Saya belum tahu orangnya. untuk bojo, untuk Semoga jodoh. bisa mendapat jodoh, rezeki yang banyak, selamat di dunia wal akhirah. Ya. Amin. Matur nuwun, Nduk. Buru-buru gedang 50.000 aku mau nuku Mbah Prei wis. Kudu dipaksa Mbah, mungkin jenengan nek menawi asal rezeki melih ndak. Kudu di anu makdame sing murah melih mawon. Ya. Ngoten. Aduh, 50.000. Iya. Aku semah tuku gedang, purek-purek, Bang. Purek Duh, mulih. Duh, Mana kok sih? pureke nanti. duh. Sini loh. Kok jalan kok gitu? Lah lawang akeh ini kalau mau, Nduk. Lawang gak ini lawang. Loh, lawang Itu lawang masuk kamar mandi dong. mandi mau lawang kek. Kleru, lha kene lawang Pak purek. Lah, itu ya bisa, tapi Tawang pitik. lawang kandang ayam itu. Purek-purek aku. Ya, Duh, kok ada anak kecil ini? matur nuwun, Nduk, sudah tersampaikan. Ya, Mbah. Mat Mat. dari Mbak Mai Dari Mbak Caruban. Mai Caruban. Lah terima iki rezeki, kasih. Mbah. Wis mak sotene gitu. Iya. Kok gedangnya wis nak murahne ya. Iya. Dan dikei nek yuk. Jadi kayak ini. Alhamdulillah. Butuh apa, Mbah? Mbah? Untuk beli tembakau, untuk merokok orang tua. Aja rokok. Mari sesek kampane. Itu lilin. Asli. es lilin. Es lilin kan, Mas. Gulane batu. Terus Aja dikawin diseneni jere kancaku. ihe. Awan-awan tuku mbako nenggone Mbah Rukimi. Ayo dilanjut. Awan-awan aja njaluk bojo, nek njaluk bojo didukani. Ha iya. Ha iya. Ha iya. Ya iya. Ya iya. Lagi wong tukang ledek ya mbaut. Tekan klopo ijo. Lagi di apa, Mbah? Lagi diparut, Terus nek duwe bojo aja prengat. rengut duglek tak Nang ngono kowe sing marai. Arane entek Mbak Mbah Mat. Mbah, matur nuwun ya dari Mbak Ya, Mai. ya, terima kasih. Sudah sampaikan. Sama-sama. Oke. Wah, berkah mie ayam. Sudah digodhog nek dini engko karek awake dhewe tuku. Lho niku hargane pinten? Ora tuku. Ora tuku. Ndok pira, Ndok, Wi? Nah, mau dikongkon Mbak Anu 1.000. Ki mau kan Mbah makan entuk dhuwit konggone. Mbak sapa? Mei. Mbak Mei. Caruban. Wis ditampani Mbah Mat. Heeh. Mbak. Sedangkan aku ape tuku? Pitik. Pitik nek nggone mantu. Nang gone mantune. Iki dhuwit mbok weno, terus langsung mbok weno mantu. Nah, ngono wis tak wehno to. Iya. Lho, wis tak wehno. Oke. Lho, tak wehno tok lha iki. Dikongkon ngono kok. Dhuwit pira iki pitike? 80 susu. Nah, Cek babi. Nah, susu gak duwe lek, kira gak duwe lek. Lah iki wis gak duwe, iki kowe mantu sing paling apik diwehno Mbah Mat. Ya wes karek. Ikhlas lho ya. Ikhlas. Dadi pitike ora bayar, wis bayar lho ya. Bayar lho ya. 85 ijek Mbah Mat. Dikeki mantu Mbah. Iya. Berarti duitmu untuk pira? Dekmu 100 sampai iki 100 untuk pira?
200. Nah, gitu 200 duwe piro? 100 iki. Lho, si 100 yo kurang piye bayar? Aku ya kok. Murah itu enggak? Aku mau darani buat kamu dilep berarti aku. 200 kan kok kene. Nah, Balik mrene, rene puter rene, balik rene, puter rene, balik rene. lah 200. Penggonan mantum 100, konggone Mbak sapa mau? Me. Mbak me 100. 200 sing 100 mbok dilep nang ndi? Lah iki. Iki jenenge kok hitam ora, Mbak? Ora hitam ora? Nek hitung kira Berarti piro no? Hitungi piro no? 100, Mbak Dewi 100 jadi 200. 200. Yo, Nah, 100 nang ndi? 100 si 100 digandal mur. Mure pancene moto ijo. Nah, iki bayar, Mbak. Wis tambah aku gak pacek-pacekan wis. Pek ngono. Ya oke. Sepu tak terus. Iku dadi waki. Nggih. Ana kok mangan iwak waki aku yo. Yo kuman sing akeh. Mbak aku mangan kan, Mbak ya. Yo. Yo, Kolo-kolo ya cuma berkah iki. Wis ayam. Ini ketok-ketok lek ini dadi sak tumbu ngomane wak mie ayam. kuwi nek mbak ade rincin yo sak rincin yo. Yes. Ngomong di iwak untung yo. Oh, ngati ini kan wis masak iwake. Susu 20 kan. Lah dhewe 100 mau ndi Ya gorene? kuwi duwe. Lah diwe nembok pam. Lha sampe reputasi yo. Angel, angel Mbak. Terus dhewe tambah mantum Ahli pasar kok. lali. Ahli Pas kuwi kanggo dhuwit kuwi kanggo hitungan. Mak kanggo hitungan tok. Tapi pinter bulet yo. Iya pinter bulet, Mbak. Ya. Ses Mbak bakul iki. Wo, piye Mbak wi? Wis remuk musa wong hitungan bakul wis tok. Mumet muser. Terima kasih. Iya, Mbak.